Hai hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada baju biduan yang suka lengkapin ya Kak? Apote wong lanang yen duwe bojo biduan, kudu bisa sabar ora cemburuan. Yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan, ora mokal bubar anggone bebrayan. Pancen gaweane dadi artis panggungan, ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang. Mula biasane bengi yen kondur tanggapan, ingin langsung sare wakati jadulanan. Sing marai kuwatir atine wong lanang, manggung mrono mrene cari perhatian. Apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang, genit mripate goyangane merangsang. Begagahe ombo pinggul digoyang-goyang, saja bisa nojo mancing-mancing saweran. Yen sing melu joget wis mandang banyu setan, kadang colak-colek mencari kesempatan. Asik. Goyang. Apote wong lanang yen duwe bojo biduan, kudu bisa sabar ora cemburuan. Yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan, ora mokal bubar anggone bebrayan. Sekat. Pancen gaweane dadi artis panggungan, ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang. Mula biasane bengi yen kondur tanggapan, pengen langsung sare wakati jadulanan. Sing marai kuwatir atine wong lanang, manggung rono mrene cari perhatian. Apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang,
genit mripate goyangane merangsang Berkakahe ombak pinggul digoyang-goyang Saja disengaja mancing-mancing sawiran Yen simeon joget wis mendem banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan mulane wong lanang sing uripe isih legan kudu siap mental yang rapi biduan mergane wis akeh banget sing kedadean peketan jalarane mung cemburuan